Irunge kaya India iki wis ketabrak becak kuwi ya nyanyi kok. Keprimen. Aki ndodok. Yes. Matane. Koreti. Oh sing nabrak bancenengane kuwi. Banci piye aku lanang? Iki wis tak sopan ki lho. Panjenengan. Panjenengan aku nek kowe seneni paseno aku ne. Kraya monggo le. Monggo Pak Ayu. Hilang sabar hatiku ora sumelah. Orang sambung ada goyang semarang. Sian. Iya. Sugeng dalu Lek Marmata. Sugeng dalu. Waduh. Mbak Kayu Ciblek sugeng dalu. Nggih. Sugeng dalu. Pinanggih malih kali Mbak Lembuk, Mbak Cangik saking Jogja. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Sehat to Mbak Ciblek? Alhamdulillah. Nggih, Pinanggih syukur. malih niki nggih tesi sehat. Alhamdulillah. Tesi tetep awet ayu. Nggih. Kok awet ya nyatane ya Awet tenan kok ya. ayu nggih, mau nyong mlaku belu Nela Karisma nggih. Nek kowe ora Nila Karisma, Sapa? Nila titik dalam susu sebelanga tadi. Ayo peribahasa. Kancane apik kecempuran iki dadi elek. Lho. Mergo saka ayumu. Lho. Dadi kowe iki carane bolam ki 1000 watt. Nah, mbok. Liyane iki bareng kowe metu Metu. jedul kuwi. Ki ora keton. Mone rak ketok ayu kabeh to. Siki ora keton. Ayo berarti picak nek ra ketok semene iki. Maksude ki sinden semene barang nyong metu ki ora keton kabeh. Malah kuali. Keprimen. Bareng weruh iki weruh kowe sing ora ketok iku wong gawe ketutupan gegere wong iki kok. Ora ketok. Malah nyong anak kembarane iki. Kowe. Ayo Upin karo Ipin. Ipin kali Upil. Upin karo Ipin. Betul. Betul. Tapi kan Rika sing ngarani nyong ora ayu. Angger Bapak Wali Kota. Asmane Bapak Insinyur Sigit Widyo Nindito. Heeh, Pak Sigit. Nggih, Pak Sigit angger ngalem nyong aduh jan bocah ayu temen kowe blek. Mulane Jan. kowe nek rampung piye jan piye? Kepek jangan nyong kepengin ya kowe. Pengen apa? Pengen jejak. Wong iki mau malah Pak Wali ngendika Iya. karo Satpol PP. Nanti kalau selesai Bu Ciblek jangan boleh pulang. Ngapa sih? Go bali ning daleme. Nggo ngapa? Nggo seret-seret anak-anak iki lho ke motor-motor. Oh, Rika ngenyak ya. Rika urung kenal Pak Seno, urung kenal karo Bapak Sigit, Bapak Wali Kotane Magelang. Ki nyong ben arep dijodohken. Sampeyan niku Mbak Ciblek. Lah biyen Pak Wali Kota esi kuliah. Kulo esi SMA lah. Waduh. Tak SMA apa sih? kowe iki SD lulus ora? Oh. Wong kowe iki sing jenenge ning TK kowe ana nek 16 tahun kowe. Wong ora muda-muda. Ora percaya mbiyen ki nyong arep dijodohna karo Pak Sigit, karo Pak Wali Kota Magelang ki nyong mbiyen dijodohna biyunge nyong wis cocok, ibune Pak Sigit wis cocok. Kabeh wis cocok mung beda keyakinan. Oh. Loh, Dadi- sik Mbak Ciblek, keyakinan kira ya mengkari gumantung persetujuane piye. Nek panjenengan keyakinane beda karo sing calone kakung ya panjenengan nderek sing kakung jane ora apa-apa. Ya Bukan kena masalah agama. Lah napa? Kulo yakin Pak Sigit boten. Ya ora jadi jodohne wong ora yakin. Tak kira nek keyakinan aku. Ora, ming Pak Sigit iki ngersake nek kowe dipundhut. Nek dipundhut Sik. Pundhut keprimen nyokon modar apa? Angger ngomong Rika, oh wong angger kedawan untu ge kayak kowe. Karepmu lho. Ayu-ayune kayak kiye ku. Nesu lho Lek. Kuwi nek nesu bahaya kuwi nek ora dicopot baterainya cerewet wae iki. Masa kayak remote.
Tegese nek dipundhut garwa. Lah kaya dipundhut. Lah aku lagi ngomong tok selane Lah aku. kok ngomong dipundhut kok kene deg-degan. Aku lagi muni dipundhut kowe nyelani ngomong, dadi aku urung rampung. Lah siki angger nyong mati Rika arep layat. Layat apa ora? Layat. Layat. Heeh. Ya syukur. Angger arep layat, mbok ora layat. Aku nek padane kon mati dhisik karo mati saiki milih ndi? Nyong ya suka mati keri. Mati keri. Iya. Ora ana sing mendem kowe, mati keri dhewe. Oh iya ya. Ah iya bener. Kok ditotoli gaok ya Mbak. Wes nek bahasane ana apa totoli apa? Totoli gaok. Gak iki nek cara Banyumas gauk. Oh. Gauk. Totoli gaok. Dadi kowe nek arep mati dhisik yo keri yo totoli Ya gauk. iya mulane nyong ajak keri. Kepilih mati Nyong disit. dhisik. Ya. Ya kono gak mati mek gari mati kok bingung. Nyong mati sih. Mangan paku apa angger sakona njero mati. Yuk. Yuk, Oke, apa? nang Apa? terminal Ngopo e? tabrak Sinar Jaya. Lho. Iki dhisik iki kenet Sinar Jaya ngerti ora? Ya kowe gak mbok tabrake bis ngono cukup kok dadak disebut. Lah dhek maune kernet kono kok. Ya ora Iki njur kaya dipecat. Nek liyane kernet iki penumpange munggah, kernete munggah. Heeh. Lah iki penumpange sok munggah sikile ora geduke ngene. Tinggal minggat bise njur dipecat kuwi. Oh. Ah kayane ya ora apa-apa wedok-wedok dadi kernet. Ya mboten apa-apa sih. Gojek, Grab, ojol kuwi saiki akeh. Siki Oke. wadon. Wadon. Buktine Ibu Wakil Wali Kota Kota. Magelang. Oh, kuwi. Jajal sapa asmane? Aku sing nggo catatan kowe kok Nggih. takon aku. Wong kowe dhewe lali kok takon aku. Ibu Windiarti Agustina. Ah. Nyong angger jejeran karo Bu Wakil Wali Kota, ngarani kembarane. Tenan. Kowe iki mau jare upin-ipin karo Prastiwi. Kowe berarti ngece karo Bu Wakil kowe. Siapa sing ngecek? Kok kowe kembar semono iki piye? Wong Maksudnya- potonganmu mek 50% ngono kaya. Ora kaya kuwi nyong angger jejeran karo Bu Wali kowe Bu Wakil Wali Kota. Kota. Ki nyong jejeran nyong sing riku dewek. Asale kepriwe? Lah kok kembaran masih nyong ayuna kaya kae. Oh iya, wah tenan kowe iki pancen ayu rek le nyawang saka kupeng ketok ayu. Wong mek ketok bokong trek ngono tok. Ora ngerti. Angger nyawang nyong bok nyong jere wah ki sejuta bunga temenan ge. Kayak gue nyong. Bunga bangke apa? Ayo semene iki dhuwure bunga bangke iki ya mek semene iki. Kok muni kaya ngono kok sejuta Loh, bunga. Magelang kan kota Sejuta sejuta bunga. bunga. Maksudnya Ane, Bu. iki Lah kula niku teng tengah-tengah bunga mawar sing isi kuncup. Aduh. Kayane. kowe iki bunga mawar sing Si kuncup lah mengkok anak kumbang pada mencelok. Lah, tenan. Dilalak kumbange Rika. Ah, rasudi aku. Aku kok mentok kembange Iya. kowe. Bener Mbak Ciblek, iki kumbang glidik iki ya. Kumbang nakal maksudnya. Kumbang oh. Ya nakal sak nakal-nakal ku ya kebangetan kok kaya ngene iki kowe. Ayo golek ngene barang isih pantes. Ha nek iki njur piye? Lah buktine nyong bisane digawang ngene be kena dintup nang Rika. Seprenen tupek kari mbok. Kowe aja waton ngarani aja mirang-mirangke kowe pencemaran nama baik. Loh. Aku ngentup kowe ping pira? Mbok ora kelingan mbok. Pira ping pira? Nyong be ora kerasa. Sing dintup bingung. Wong kowe kaya ngerti-ngerti apa jagat iki kentek apa? Wong setugel kok njur diintup. Ana ya entupku bablas mrene. Ngenyek banget setugel Lah kok kowe nyatane kowe ya ngono. Lah ya ora ujar-ujare Rika bagus dewek apa? Deleng penayagan ki ganteng-ganteng. Heeh. Di sawang seger nang mripat. Deleng Rika nyung langsung balaken. Karena matamu sing ora sehat kuwi. Nyatane ayo nek ngerti arep aku tau nek iki elek. Aku le rabis ping 3. Ih, Kowe pisane bojomu mergo urung sadar. iya, Lah, anu, sik, iya, anu nang rumah sakit Magelang tek jiut. Kok bojone ra sadar iki piye? Engko nek sadar dipegat iki mesti ya. Waduh kok bojoku kaya ngono. Berarti ngarani bojone nyong kentir. Ora. Angger ngomong Ya aja. syukur nek bojomu rumangsa kentir kowe
Kowe wis ngerti nek bojomu iki jane kentir nek waras lulusan. Ngendi? Lho, Oh. mriku. Hah? Nah. Dia sing wis lulus wong obate. Anu to, lulusan Mari. Universitas Tidar apa piye? Iya, Universitas Tidar. Tidar iki kono. Dokter Suroyo. Dokter Pasene Dokter Wildan. Dokter Wildan iki sing dijawil wong edan. Malah apal dewek. Apal aku pasien kono. Apal iya nu kentir dewek nang kono. Kentir. Kentir iki sumet. Kae sentir. tulis sentir ana beda-bedane. Angger kentir ke wong gemblung. Cara nggone nyong reka kentir apa kaya kuwe. Ah, konamu kuwi gemblung. Gemblung ra? Gemblung. Ah, wis ngakoni dhewe to gemblung. Matur nuwun, matur nek wis. Ning ya ora kaya ku. Sebut meneh kowe mbangane lali sapa meneh. Ya wis iya. Ya wis. Iya, terus sing meriksane kata Pak Demarwoto. Alhamdulillah. Wingi Jogja udan iki ning Udan. ngene tingkat. Alhamdulillah. Iso padha wungon sewengi Natal. Iki neng kene mresani wayang kulit sewengi betetet. Tegese Sewengi betetet sih. sewengi apa? natas. Sewengi nutuk. Jare nutuki Banyumas. Kayak nutuk. Sewengi nutuk. Anu apa ya jenengane hari jadi Kabupaten Magelang yang ke kabupaten toh? 1113 nggih. Nggih. Kota Madya. Kota Madya. Madya. Ujo nek kabupaten ini neng Mungkit kono lho. Oh iya. Jadi jelas kernet kok orang ngerti wilayah. Oh dhisik bismu Sinar Jaya ora jalan kene. Dhisik ora Ayo ora jalan. liwat kene nek Sinar Ora Jaya. Ora jalan kene. Ora liwat kene. Sinar Jaya Budiman barang kae to. Aku dhisik nek mancing nunut kae njur diunek-unekke. Lah nang apa Apa? sih? Ale Ora bayar. bayar kon. Bayare sithik nek tukang mancing ya anggar mancing saka Perembun, saka Sumpih ngono. Dindek ngono war ngerti. Kan walesane diselehke. Iya. Anggere semandek ngono lagi walesane cuwu. Kiye maning kulit bis ora bisa nunut maning nunut ambune be ora enak melu bisa nyong. Minggat kan aku diunek-unekke. Ora ngerti bapakmu to kae. Sapa? Sing unek-unekke aku. Sing nang bis? Heeh. Sinar Jaya aku. Iya. Oh. Luri kan biyen mancing apa? Oh, Dek? oh. Mancing, tukang Oh, oh. mancing. Oh, oh. Berarti ngerti suara cacing. Sik kok suara cacing ki ora nyuwara to, Mbak? Ya suara lho ki takoni tukang mancingnya ya. Suara cacinge piye? Suarane cacing. Ora ngerti. Jelas apa nek tukang mancing ora ngerti suara cacing? Ya ora ngerti. Iya ngerti bae ke kae walesan. Ke cacing. Plung. Manine cacing. Tukang mancing lengup. Nek cacing iku ora niplung. Sing muni plung kuwi bandule. Nek cacing mek ngono kuwi. Ya ora Wong ora antep. Aku ngerti po. Hah? Suara klambi kebaya. Suara klambi kebaya. Ayo, nek digebut ki mak but. Iya. Ning suara asline. Apa? Ngerti urung? Ora. Lar ngerti. Ngerti. Ki dikene. Lara. Ah, lara iki suara klambi. Kuwi suara klambi kebaya. Yuk. Golek Maring terminal? Ora maring stasiun. apa? Tabrakna pesawat. Stasiun yo sepur kok. Oh, sepur, iya sepur. Sepur. Stasiun kok pesawat ki cara ngendi Mbak Ciblek? Ya sak ora apa-apa di Ngapura. Mhm. Barang iki klebu kelangenane Pak Wali Kota, Pak Bu Wakil Wali Kota. Iya. Iki sesuk ya Lho. mau wis dingendikake Mbak Ciblek adoh iki le ngejopor wis suwe. Suwe. Mergo masyarakat kene kangen karo Mbak Ciblek. Karo- Mula gandeng ditresnani masyarakat Kodya Magelang. Sesuk Mbak Ciblek ki arep dienggo cithakan patung. Oh, arep dipasang ning alun-alun. Nang ndi pojokan-pojokan ngono. Ngono. Men iki Ciblek ngono lho. Nyong. Ayo apa mboke nyong Citakan apa? topeng. Topeng. Heeh. Malah ora. Apa? Arep nggo
gethuk 3 warna. Kowe iki gethuk bosok. Oh, Rika urung mangan gethuke nyong. Aduh. Rika ngrene cipik gethukku. Cemedhut. Piye kuwi? Ya ora mungkin gethuke dipangan cemethut. Gethuke iki dimamah wis ora kena, gethuke cilik banget. Dadi mek kaya nguntal Niki. kapsul kae bleng ngono. Balimbuk. Pripun? Kula mbiyen juragan gethuk. Oh, panjenengan? Juragan gethuk. Biyen kula anggar tuku budin, tuku Nggih. bolit, Telo. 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 Kula niki teng mriki. Oh. Telone mriki niki apik-apik putih-putih. Nggih. Terus niki marani teng omahe kula blek. Tuku telone nggone nyong bae kanan Jogja. Kula manut. Heeh. Barang diceti malah angel. Telane Di napa? diceti, Dionceki. dionceki. Angel. Angel. Angel wong ngrungokke omonge ngidele nampa kaya angel. Barang dibebek niku oyo tetok. Dibebek kaya tok. Oyo tetok, diceti niki dionceti niku bolengen. Telone niki. Telone niki. Nah iya wong telo tuwa kok ya. Mbok. Mulane dadi gethuke nyong bangkrut. Piye? Sik. Kowe ngunekke apa? Telo tuwa. Sing jenenge bolengan kok ora tuwa ora enom le. Wong kokean lingguh ora gerak badan ku ya suwe-suwe boleng karepe dhewe ngene lho. Ya ora usah emosi. Aku ki wong dunake telo bolengan kok emosi. Ora iso lah kowe dadak ngambune tuwa ngono barang kuwi Lah apa? tuwa ora sampean ki tuwa ora. Ha iya. Gene kok. Ha iya, mbok ora dilokke. Apa nek nyoto ki mesti kudu dilokke. Ah berarti kowe ninggal tata kramane wong Jawa. Kok iso ninggal tata kramane? Samu barang sing ketok kuwi ora kudu dilokke. Oh. Saiki nek ana wong cacat apa kare ngelokke? Wis, padane weruh aku ngrongos jenenge ndal. Le Parwata merongos. Ngono. Aku ora etis. Ana wong randhe sikil tok lokke. Ora kena, tidak semua yang benar itu harus dikatakan. Jenengan ki saru. Perkara aku boleh iki ya sing ngerti kowe tibrek. Liyane barang iki ora masalah. Masa ngarani jenengan ngarani napa merongos? Merongos. Ora bener. Masa mari Pak De Marwoto ngarani merongos ya, Ngos? Ya Pak De. Ketok ele muni merongos malah akeh kowe mbangane kono. Ketoke cilik amunisine akeh banget. Lah iki kathah nawala Pak Marwoto. Nggih, diwacake dhisik. Wilujeng dalu bojange menika saking Ger Tengah Lor Jati Sawangan Magelang. Wah. Nyuwun yening tawangono lintang bawanipun Mbak Orisa. Kutut manggung bawanipun Mbak Ayu ingkang dipun plangkani nalika wonten kantor Kecamatan oh nggih mangke dipun aturaken. Ya. Sugeng dalu kula nyuwun lagu Podang Kuning kagem paguyuban Sukoarjo Bersatu ingkang wonten Magelang. Saking kula Pak Nardek Karanglor. Oh iya. Terus meneh nggih bujange nyuwun lagu Gembira Luka ing Nyekar Mas Solikin. Oh nggih. Saking PWKS Magelang. Oh iya. Lan menika saking PWKS Magelang ugi Rondo Nunut Banyumasan sambung wanci dalu Sesti Deman. Oh iya. Matur sembah nuwun. PWKS napa niku? PWKS menika penggemar wayang Ki Seno Nugroho menika. Komunitasé panjenengan. Nggih, menika wau ingkang Korwil Magelang sampun kula tanda tangani. Oh, nggih. Alhamdulillah. Tepuk tangan. Matur Kula sembah. nggih, sing kula nggih gadah komunitas. Napa? KCM. Napa KCM niku? Komunitas Ciblek Mania. Ya, Cek. Ning udu ciblek iki. Nggih. Ciblek manuk sing cilik-cilik kae. Ya ora Ya. kaya penggemar Mbak Ciblek. Oke. Oh, penggemarku akeh. Isine panen celurut. Niki nek niki komunitasnya malah anu kok dadi Napa? siji karo grup musik Jakarta. Oh, napa niku? Gigi. Ih, Pak Dek, duwe komunitas gigi? Pimpinane jenenge Arman Maulana. Oh, pripun? Dadi dhisik dhek weruh untuku, dhek menciptakan musik kok untune Pak De Marwoto kumpul wong akeh sing ketok murup mek untune Pak De Marwoto. Wah, dhek gawe musik iki. Njur Raffi Ahmad arep rabi ya weruh untuku. Untune Rika. Terus Terus dhek njur ngepek Nagita kae Nagita. undang-undangane Gigi. gigi. Gigi merongos itu tidak menyakitkan hati, tapi hati yang kotor akan menyakitkan semua orang. wah,
Enggak usah tepuk tangan, santai aja, santai. Lho wong ditepuk tangani kok ora gelem. Rasa-rasa iki sing penting wis do seneng atine. Terbang. Wis tak go mau ayo. Aku sing ngerti kok. Tepuk tangan mergo PWKS saiki terbentuk sing ning Magelang. Aku wis do ngangger kono kulak bahan ki rak ya kudu ngerti. Aku rak cangkemku dipadhake swalayan karo Sena kuwi ngene. Obane apik jupuk. Jupuk. Lah aku arep kulak karo sapa? Pon bopong kowe kulak jame kulak bahan. Nggih. Kulak telo kuwi mau sentuk sing tuwa tur boleng ya. Ning ya merugikan juga untuk merongos. Ora Nggak Merugikan. Kok merugikan? Lah wau mariban teng masjid. Sajadahe pada enteng. Mergane? Lah nggo sujud tak roak. Wah, Mulane aku rampung wayangan ki ora entuk bali. lah nang apa? Kon mangan karpet semene iki. Ya rasa loro ati. Aja, Jan. Wong sampean ki nyoto kok senengane loro. Nyoto piye? Ah sampean diarep ning Kalimantan karo aku kae. Ayo. Kasih do mangkat. Gara-gara tak kon tuku tiket, kaca tiket pecah. Lah urung nyodorke dia tuntu wis kena kaca tuar. Lah gue jenenge ora merugikan kaca. Kaca ben nganti pecah kena nguntune Rika. Kowe tahu aku kuwi ning dalan ana kol bane gembos arep dibuka ora iso, dijugel ora iso. Terus Wonge yo njaluk tulung cangkem sampean ten mriki Pak Dewata aku njugel ban cangkemku. oh jadi kena nggo nyongkel ban ya. Apa meneh sing rada abot-abot meneh ngono lho. Mumpung aku ning kene lho iki. Ya ora ngono anjur. Ya karo diselani ya, Pak. Wah iya wis. Nggih, Sapa sing iya. didhawuhi? Menika Mbak Elisa, ayo Mbak, kowe iki yo neng kene karo Pak Wali Kota dikersake, wis ora blekuduk-blekuduk ngono. Nggih. Mbak Elisa niki. Nggih. Wah ayu banget piyayine. Jembar karo kowe, cangkeme jembar ngerti ora? Awas. Jembar keprimen. Halo, sekedala bedet cipelek pada maroto. Segengke pangge keleh kula malih. Nggih. Kemarakna sangang wulan urung malah babaran. Apa babaran? Babaran nopo? Babaran iku Bar-baran ki wong 22. Ah, 11 Ini karo dendang-dendang itu kan Ya, bola main Dendang. bola. Dendang Semarang. Wah. kan tulis tembangan. Babaran iku nglairna. Oh, melahirkan. Aku Iya. dorong duwe bojo. Kok ora bojo? Lah ya bojo. Dadi kira babaran saniki. Boj perawan to. Perawan bener. Yo. Bener. Yo. Oh. Iki kenapa, Mbak? Ya, Iki nek kenapa kok bengok-bengok ora apa. dhewe? kowe mau bar ngombe oli mula cangkeme lunyu. Oh, mau bodhe ngombene oli. Nah. Oh, yo. Iki rumangsaku wong semene kok budek. Sapa sing ngombe oli? Nyong ora ngombe oli. Aku sing wis melahirkan aku. Oh, kamu sebar-baran. Oh, melahirkan wong wedok aku. Iki anake. Anake iki ne. Iki rong bengi entuk musuh iki cangkeme semplok lho no. Tenan. Tapi awak cilik kase ya ngono. Ora apa-apa. Napa angger anu ngomong iki kados niku teng Niku mriki? rak piyaine blasteran. Oh, blasteran. Nggih sing ibuke saka ngendi mau? Sekolah belu. Ah. Mbakku sekolah belu. Lambelu. Mamakmu ngendi? Lambelu. Lampelu. Ya lah bener. Lampelu. Lampelu. Ramane ngendi? Sekon toli-toli. Ah, Yes. Aja kaya kowe anak Pak Wali Kotamu sekon Iki salahku apa meneh Pak Seno? Sambung iki aku jenenge. Iki bapakne, ibune sekolah Mbelu. Lambe. Mbakku sekolah belu. Jalah. Lah, terus. Di sini nih. Iki piye janene? Bengong aku. Mbak mbokne sekolah Mbelu. Iya, Mbak. Bapakne Bapakku sekon sekolah toli-toli. belu. Ah, sekon toli-toli. Oh, Bapakku. Boke sekan lembelu. Iya. Ramane sekan Sekon
toli sekon toli toli cari toli Toli. Ya. Burine kili. Ya. Aja tok bolak-balike tol ngono aja. Boten nggo tol meneh Toli. ping 2 wae ping 2 Sampe baca. toli Oh. Aku njaluk izin ya. Apa? Iki volumene kaya gegeden nih. Heeh. Tak cilikne. Berapa Pak Cikno? Men ora banter banget ngono. Ndak engko apa membrane pecah. Lah kowe iso goleki puterane apa? Tak goleki Puterane puter. ngendi kadek? Nek radio ki loro kok puterane. Heeh. Sijine goleki gelombang, sijine dienggo apa volume. Volume. coba ngendi puterane Wah, disimpen, Piye? dibrangus. Coba ngene Mbak Ciblek kae ono. Aku Pakde. Puterane ndi? Nek iki ora nggo potensio. Nganggo apa? Modele mek touchscreen. Oh. oh touchscreen Heeh, ditutul. Tul. Ya nyah tutulna. Lho, besar. Tutulna. Nekara rika ya. ojo pade ojo jadi pateni Lah anu niki suwite iki cilik banget e. Ane nganggo ki ora kena ning jero e. Nek nganggo iki kan tek. Wak. Ya ora karo kuwe lah. Ora karo kuwi piye wong Karo kene bapak kae iki. enak. Entuk kae iki anugrah entuk kowe musibah kok. Lah iya. Ora jan yo. Mandel apa ora? Iki lagi arep tak goleke iringan kesusu kok. Aku wis omong koncone tak kon yo ngono. Kring ngono lho wetok wangun. Ya baleni. Baleni. Kandhani. Kira ta aku ra wis omong nek cilik. Saurane iki nek kowe bakal anu iki anjur masuk Dene kurang mantap temen. angel yang lebok. aku sing masuke Kan dari belakang Kowe aja melu-melu nggonamu ki cilik. ya bisa lah. Emoh. yang mana Yang iki bolongannya Ki lho bolongane ning kene. wi moto ora oleh ning motone kene Ning motone sapa sa? motone iki Mbak otone Icak Kuli ngomong ke Otone Icak. Otone Icak siapa? Karepe motone picak. Oh, ya motone picak. ya ora bareng ditusuk kan otone Icak nek ditusuk Salim kudune Mbah Woto ning kan disingkat Mbah Oto. Otone Icak, makanya aja ditusuk nganggo keris, mengko metu getehe. Ngetuk apa KTP? Getehe. KTP. mata kok ditusuk metu KTP omongane. Oh, mane rek aku pikir bosok. Rumangsane moto ki duk japil ngono apa ketoke KTP. Gete. Getiye. Iya. Getiyeh kowe. Getiye. Apa getiye? Getiyeh, Gete. Iya. Iki kan karo turunan India. Oh, ya Getiyeh sama beda-beda. Iya. Oh. Biru Iki mulane kaya India ya. irunge kaya India. Iki wis ketabrak becak kuwi ya nyanyi kok. Kepringen. Aki ndodok. Yes. Matane. Koreti. Oh sing nabrak bancene ngene kuwi. Banci piye aku lanang? Iki wis tak sopan-sopan ki lho. Panjenengan. Panjenengan aku nek kowe seneni paseno aku ne. Oh. Pak panjenengan. Ya. Pak Panjenengan. Oh iya. Panjenengan. Oh, beda-beda ya pastinya tapi ya. Ya beda engko namu iki maya bingung kok. Iya. Junekke Maring aku ning Purwokerto arep jagong. Bingung. Mek jagong iku ning Purwokerto. Jagong nggone dheke linggo. Heeh. Padahal nek ngene dheke nyumbang ku Nyumbang. jagong. Nek ngene kula niku kula bingung. Pak Demarwoto kok teng ngene kula niku teng alun-alune mriku kula nggen lapang anu Purwokerto. Nggih. Ngendikane jagong. Jebule napa? Kondangan. Kono kondangan nyumbang. Ngerti kondangan ora? Ora reti. Apa Orang kondangan? Orang ngerti kondangan. Kondangan ini yang dipegang Mas Mantri itu nih. Kuwi kendang. Wah. Ya ora reti rasa di sini nih. Kondangan apa?
biar kowe. Andel apa ora? Cuku cangkem ngono ning online ono ora ya? Aku dhek soalé neng kono kan desane iki isih ado-ado. Wis kuwi Oh, blek ado-ado iki sing. Omahe ado-ado ngoten nek Oh. omong, seru banget. Wis biasa. Cang Banyumas. Ya menggonku. Oh ya di Banyumas. Ono menggonku kena Banyumas. Jauh dari Oh. sini Banyumas. Ya ora patang jam. Oh, Pak Doyan mendoan. mendoan apa itu? Tempe. Oh, tempe ya doyan, doyan Tempe. Ya, tempe doyan. Tempe Iya, iya. diglepungi. Tempe. Mau toli-toli saiki tempe. Lah apa sih? Ora apa-apa. Tem kalau di sana tempe. Tempe diapakin? Di iso Tempenya. diglepung. Tempe dicekik-cek kaya kiye. Masa ya gawene Ya dicekik. gawene dicekik-cek. Tempe ki gawene dicekik gawe Iya, tempe. itu dimasak gimana ini? Iya, di iso diglepung. Apa gelepung? Tepung. Tepung. Oh, dikasih tepung. Dikasih Iya. kenal. Dikasih kenal. Kasih kenal? Kenal karo tepung ki padha. Tepung kenal? Tepung Tepung kenal terigu. itu tepung apa? Tepung itu akromnya sama kenal itu artinya sama. Terigu. Tepung itu kenal, tepung kenal. Oh, kalau tepung kenal itu temennya tepung kanci, temennya tepung terigu. Tepung kenal apa Pak Seno? Mbah. Saku ora melu-melu. Itu jenis apa? Senengane do gawe ukara niki nek takon ngoncet niki. Tepung Oh, maizena. Apa? Tepung beras. Oh, tepung beras itu Tepung tepung beras. kenal. Oh iya, leti-leti. Wis ngono gek nembang. Oh, nembang. Nembang. Yanisa, nembang apa kowe? Onten pamundutan. Ono oke. Ya ning Tawangono Lintang, Podang Kuning. Terus Sriuning. Ya, Nggih. pirang-pirang. Podang kuning nggih. Ya, sesideman ya ono. Podang kuning. Napa niki ajeng podang kuning napa? Terserah kowe. Sing mantep atimu apa? Napa, Pak? Napa? Oh, Podang kuning. kuning. Bener pilihanmu kok. Ya Sah. pas. Kayak Nggih. lambine kuning. Kening. Ya. Ya, Kening ki dibawani. bathuk kok kening. Batuk. Kuning. Aku rasa sakit iki. Kuwi bathuk nek kene iki bathuk. Kowe iki Batuk yang kene batuk. Oh, ini bos Jawa. Kening kuwi Oh, kening kening. batuk. Oh, nek kuning itu warna, nek kening itu bathuk. Batuk. Tok. mulane wis Tok. mulane aja tok nek ukara sing werna-werna kuwi kok ndak takon wae. Rumangsaku ya men sinau ngono. Aku iki kok kebangetan kok. Wis rasa tok omongke meneng wae. Gek sepo. Oke. Ku anggere muni omong sithik ngono ditakokke, "Apa kuwi?" Ah, cilaka dadi. Wis tau mangan gembus. Ah, iki Deneng. Apa? Gembus. Gembus. Bos. Gembus Lek. ki sekantela Marmata. diparut. Tulung banding Kayak- ciblek. Gembus sama kayak getuk itu juga sama, beda. Apa? Gembus sama getuk itu dari Beda. Getuk. Yo getuk. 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 Getuk karo gembus beda. Beda. Angger getuk kan manis, nek gembus ki asin. Oh, beda manis sama Beda, asin. ya. Bolong tengahnya. Ada bolongnya, kayak donat. Ya, kayak kue. Kue apa lagi? Mutar kowe mu. Kue donat. Kayak begitu. Kayak begitu apa anak? Nadyan wujud temong paksi. Suarane apik ya? Ora sanggo ah. Kuwi tunggal jene suarane. Asu tuh anjing. Ah, Aku bukan anjing. Enggak, suara. Suara. Iya, kamu bukan anjing. Bukan. Manusia. Nah iki malah kirik wong cilik. Oh, anaknya anjing. Ora. Kiri. Tumon anak kiri gelungan. Ayo tuman kena weruh nang kene gelo-gelo. Nang apa kok gelem ditutang kirik mikir mlaku bareng? Lho, pancen kuwi tak nggo ngusir wong sing ngarep do cedhak karo aku. Ha nyatane mah ya ngono. Ujar-ujar apa anak kirik nang wayang? Ayo iki mulane. Ayo.
kaya nek ngomong to Mbak Ciplek. Nek ngomong tipe cotot nek nembang. Nggih, angger ngomong pating pecotot ting nembang kok main nggih. Main nembang. Main. Bisa pas main. Main ngerti ki apik nek cara kono. Apik. Bagus. Oh, makasih ya, Bude. Oh ya. Alus manis tur merak ati wes wingkon kula goleki si podang kuning iba bunga hingga nyanding bisa dadi tombo luar biasa lho Le. Piye? Dua channelku, channel Dalang Seno karo PWKS Live begini berjumlah 17.000 orang luar biasa. Luar biasa. Sebagai saksi ulang tahun Kota Magelang. Kota Magelang. Yang ke-1113. Jadi nek Tunggal lewu 1113. 100 tikong welas. Apa? Tikong welas. 100. Di 100 tikong welas. pira? Tikong welas. 13 ya. 3 ora nggo eng, ora tikong. 3 1113. 1113. Basa Jawane 1000. 1113. Ben diomong sak geleme dhewe engko mbangane ilate klet karo telak malah repot ngono. Ya Ya ora ono ilat kok kelet terus. kelet ya dikletek. Iki tegese ade melu seneng Nggih. sing tresno budayane dhewe, budaya wayang, budaya Jawa, saya suwe saya ngrembaka. Nggih, luar Tanya. biasa. Temek gelang mriki ya kata ya Pak Demarwoto nggih Pak Seno. Nggih, leres Bu Ciplek. Seniman pembangunannya nggih maju. Kula Jelas. dringi sejuta Jelas, bunga itu ora sejuta tegese bunga. ora kembang kae, bunga itu daya tarik. Daya tarik. Nek iso dadi destinasi wisata. Nggih. Kembang kae rak jodoh diparani kumbang, Iya. diparani kupu. Jadi kota menarik, sejahtera, aman, tenang dan siap dihuni oleh siapa. Iya. Iki pinter ya juwane ya. Kotane sejahtera. Sejahtera. Kota religius. Ya. Iya. The Nail Kota- of Java. Apa? The Nail of Java. Ini semuanya Magelang. Kota militer juga. Selain kota sejuta bunga, Ya. kota militer. Kota militer. Tak ketok kuwi Iya. mau. Apa? Ketok. Ketok. Tuh kayak gue yang ngentut. Dudu aku ra ngentut. Yo. Ya, mangga Mbak. Enggak. Esuk awaring omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Eman-eman yen ya kang nyawa. Lerang-lerang tak sawang mencok ing ngepang. Kekencangan tak indi saka katuan. Lajeng ngoceh dheweke ngaleng kencoan. Elakune tak suwon bocah
goleki sing tak sayang obat miberanku goleki ora krasa iso Iki kaya kelingan dek nom latihan teater ngono. Sapa? Aku. Ha piye? Ali omong ya muni omong adoh, cedak ya kudu adoh. Sing penting bantur A I U E Bode ngerti wis tau ngerti diah Balitung durung. Apa? Diah Balitung iki sing duwe mbiyen jaman babate Kota Magelang ngerti ra? Diah Balitung. Kuwi lho, kuwi. Oh persis ya. Ora iki ngoni-ngone. Ingon-ingonen. Zaman leluhur, Pak. Tahun 907 Masehi. Ora apa-apa. 907 Masehi sapa sing babat Kota Magelang? Diah Balitung zaman dulu raja itu. Iki lho. Cah cerdas ki ngene iki, dadi ngerti sejarah. Aku ingone-ingone. Ingone-ingone. Malah melu jaga katentramane Kutha Magelang. Ingone-ingone ora mesti ana dijupuk nilai positifnya toh. Ha iya. Oh iya bener. Apa banyak. Kan ning pojokan dikek banyak nek ana wong mlebu mlumpat ning jero banyake mesti muni. Nek asu ya mesti njegok. Tegese kuwi dienggo menjaga keamanan. Menjaga ketentraman. Ketentraman. Beratine ya kowe kudu ning kene terus didadekke patung wae kaya padha ciblek mau kudune aja padha ciblek tapi kowe. Kudune karo Rika ya bener. Nek patung ora iso njegok. Ora iso njegok, kudu njegok. Iki nek digawe patung, sing gawe patung mumet. Mumet pripun? Ora iso ning gawe untu ngene lho. Langka ya mau untune. Lho kepen. Ora, lek gawe ora nganggo tangan. Nganggo apa? Gip. Heeh. Kuwi raiku tebloke pok ngono. Engko tarik metu aku di lebokke meneh wis dadi sisaan. Ora usah emosi. Niku emosi Mbak Limbung. Nggih. Tanda-tandane wong emosi niku li sanjang aja niku. Oh, lah gayane bareng delok lin joget. Sapa? Upin kuwi. Lho. Kowe aning perlu tak apresiasi lho. Oh iya. Bu Ciblek iki arep wis nuwun sewu ya swasmono ning begitu ngerti lagu-lagu terus ya wah energik luar biasa. Mula jenenge Ciblek. Manuk Ciblek kae mlencok nono mlencok rene. Ha iki gagak tua iki. Lah, Tua tur boleng ya. aja kesel. Ora kena jengkel. Gagak nglimune malah arang-arang kok. Nah, Anak Ciblek ora apa-apa. ora wis apik Lah, iki iya, mau. apik. Jogetmu kaya boneka sing digawe batu. Ora ngerti iki wong dancer lho. Dancer. Dancer iki wadah bayine kualik kuwi jenenge dancer. Ah. Sing jogedan kae lho. Dancer, Dancer kayak kae. cheerleader. Aku kan C-U, A, and 1, and 2, and band. Ya gitu, dancer. Itu namanya dancer. Ya. Aku dancer dari Jakarta dong. Tuh. Dari Indosiar. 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 Apa? Indosiar. Oh, Indosiar. Indosiar. Sak siwar liye dhek jenenge Wardoyo. Oh. Neng kono nek ndi Indosiar.
Nggih. Kelingan li'e. Matur nuwun Mbak Elisa. Matur Ya. nuwun. Monggo meneh ya. Ya saiki ganti Mbak Ika. Ya, ya ki eneng sing nyuwun werna-werna iki sesideman kok. Ya. Ya, miye sinden made in Gunung Kidul. Ya. Mbak sinten? Mbak Ika. Mbak Ika. Wah, ayu-ayu banget. Ya, jajar ke Sinden sampean. Ciro lupat 10 perawan kabeh. 11 karo kowe. Aku kan janda. Waduh. Janda kembang. Waduh. Kembang bangke iki mau. Kembang bangke lah. Sugeng dalu yo ciplek. Nggih, sugeng dalu Ki, Mbak Ika. Sehat? Alhamdulillah. Nggih, ketemu maning ya. Iya. Iya. Jenengan nggih sehat? Sehat, yang saya tuh tekan ngene. Oh Ah ya ora le tekan kene ra mergo sehat. Mergo napa Pak De? Kadung bayare wis dientekke seminggu yang lalu. Nek ra menyang ngapusi kowe berarti lara ya kudu munyang. Ya ya, wong senengane Kadung sangguh ya. Nggih. Kadung sanggup. Nggih. Tapi nggih, kula seneng teng mriki niki. Lah napa? Mboten kados Bapak Wali Kota mriki Mergane. bagi-bagi rezeki. Nggih. Ora gede, ora cilik kula nggih dibagi-bagi rezekine. Alhamdulillah. Angger kula mboten teng mriki ngenjang orang ngliwet. Kendile sawan celeng. Apa kuwi? Ora kenek liwet ki praktis kok. Kok praktis piye? Dhek mangan pesoki beras ngono kene colok listrik ngono wis kaya magic jar lho kira. Ha iki ya sampean yo kebangetan lho. Piyai putri kok dunake kaya magic jar sampean. Apa patut nyong jadi nganggo make Ora, apa ora, jadi ora. magic jar? Ora sik njaluk ngapura ya. Dadi aku ki ora niat ngece Ora niat, kowe. ora kena jengkel ya. Heeh. Riko be mau darani apa mau ya? Nang Pakseno darani bolen, darani untune mrongus. Oh. Darani apa iki ya maning? Akeh wis pokoke Be ora jengkel ya. Ora jengkel. Darane Be apa? Ora kena nesu ya. Nyong darani kirik bareng be ora jengkel. Ayo wis. Ya. Arep Monggo baik Nggih. Nggih. Wonten sing nyuwun sesideman dipun aturaken. Sesideman. Ya, Dirin monggo. sangi nggih. Nggih, ket mau beta kancani kok. Wih, Kembar. Ih, ana sing ngomong kembar nyong karo Baika. kembar Aku meneh. kembar. Member kembar. Nek liyane iki sing Oh, kembar liyane irunge. kembar siam nek iki kembar sial. Lah kok iso? Siji apik siji ala. Ora kaya kowe kembar irunge jere. Yo padha-padha pesek ya. Ora bapak irit. Wong Kok iso? pesek ye bolongane ciut, ambekane irit ora gelis mati. Oh, beda karo nek mancu. Manke gede. Gede. Pak Demarwoto, Oh aku to. irunge gede, Carane nudingi tukang eson. irunge gede, Ah. bolongane ambek, Nyerote ambekan. ambekane boros. Oh. Sedalamaning MDD, Apa kuwi? medodong. Medodong ki gedhe ya. Aku irunge pesek kudanan pilek ora iso mutur gete ya selesai padha. Ya diurik. Godhong silep Napa, Pak? Apa? irunge mendlep. Ya ben ra apa-apa ya. Ora apa-apa. Ya, yo sesideman. Monggo. Teman. Wiwitane anderek. Apa? Napa Mbah Hoto? Ana andeng-andenge. Ame ngono andeng-andeng kok bingung. Andeng-andeng cedak janggut. Apa tegese? Sapa sing dipanteng mesti manggut-manggut. Ya. Nek kok Mbak Ciblek nggono apa kae? Aku bet Kae udah andeng-andeng kae tilas patek nek kae. patek siapa? Eksim. Oh, Eksim ki ekspor impor. Oh, Patek kuwi penyakit. gatel, gatel, men. Ora apa, Wes nang kono diomongke ngomong kuwi. Apa lho? men. Met baleni meneh. Maksudnya jornak lah. Ya ben. Ya ben, Ah, ya kok- ben. ah, kok Wong ngene. kepenaken nang nyung ya men. Nah, meneh. Anderek sang beki. Kota Magelang bengi iki luar biasa lho no. Iya, iki mau 17.000 saiki wis tembus 20.000 no. 20 ribuan. Rekor ya.
Luar biasa di luar. Masuk angin. Ayo casuk. Ayo mesti kulino kaya lek. Ayo, angger teng. Jadi guyu biasa di luar. Ini takon iki. Ya ciplek ya biasa di luar. Lagi kinang jaba, apa kinang jero omah? Oh, iya ya. Ya kok guyu ka ya mergo saiki ya ning jaba. Nah, Ning apa? Ning jaba. Iya nek wayangan ya ning jaba. Urung mesti. Terus iki. Ora sing ta. Aku seneng nyawang andeng-andengmu ini. Mbok ora nyawang andeng-andenge. Ya sekitare lah. Mbah Hoto. Apa? Mbok yo ngancani kene to. Wah, nek ngancani kowe saguh aku. Apa rong bengi tak tandangi. Ah tukune alun-alun Magelang ngene TKT. Kuat apa piye rong bengi? Aku rumangsamu. Kuat. Wah, nek entuk ya ngene iki ya tetep menyang. Tenane. Ora ketang esuk baline brangkang ya. Kepolsir. Oh. apa kuat jadi bojone Mbak Ika, Pak Ya, Dek? apa kuat? Wis ora usah takoke Mbak Ciblek. Repot. Iki mung ngomong tok. Oh, omongane tok. Wah, iki ki wis kaya kae lho, tawa chat nang pinggir dalan kae lho nek disebul ming ngene kita. Oh. Kayak ngene kae malah isik kenteng kaku ngene-ngene iki. Alah ora Nek kaya nglabur kuwi ngene. Lah iya ngene-ngene kok aku omong. Nek kowe muni tawa chat ya ngene-ngene iki. Ya Nah, ngene aku ya. malah aman. Aku malah aman kaya entuk Mbak Ciblek no malah aman. Nah, Ora ono sing ganggu. nggih. Kula karo jenengan bojo manak metune tuyul. Kowe ya tegal-tegele to. Cah semono kok tak angin surga. Kowe nek Ada apa Rika iri apa? Ora. Akhirnya dadi bojo dalang apa? Mboknya patut. patut. Nah. Ning iki paling punakawan papat ora dadi ki lulange dheke cilik. Iki malah digunakake apa-apa iso lho iki. Nah, Ha iki nek wayangan rampung esuk kae lali ra nggo golek kuwi kari mama. Kok apa? Yang ngomong dadi wayang golek lah. Lah nek wayange keri kan dadekke wayang golek nggo esuk. Alamak. Sing kerasa dirogo kok. Iki kok terus digocengi kene Lah ya ora kaya ganu, Pak Seno. Heeh. Nang Tegal. Piye? Blak kowe melu bae, melu ngertine nyong arep ngelawak. Heeh. Ora usah nyong dadi nyong ki mayang golek. Kowe dadi golek bae wong goleke nyong potol siji. Nyong dadi wayang golek jejeran. Barang iki nyong dinggoni sarung, sarunge cincingna. Pak Seno ngrogo. Barang ngrogo nyong ya menang bae wong golek ya ngono lah. Ngerogo Pak Seno karo nembang di mana Oh dadi wis kelakon. temenan dak takoni temenan barang wis ki lagi ngapa dening kok takon di mana karo nembang nyong semaur nang kene temenan dirogo Kowe mirang-mirangke aku. jejeran pertama dirogo Heeh. dudut tanjupna maning rogo maning Oh iya. rogo maning Semengi ping piro ling? bar limbu kan nyong mudun Lah ngopo? lah urung ana sewengi dirogo ping 5 akhirnya nyong dijahit Ayo ora dikapak-kapake kok dijahit. dijahit sarunge sewet wongan urung rampung Apik lho, kowe iki ya kebangetan Bangetan piye? kaya semono kotok rogoh ki lho. Lah ya ngono wayange ora ana siji ra ya tak kowe. Kene. Mula-mula ya bener kowe takon Piye? ngerogoh kuwi di mana? Heeh. Aku pancen ra duwe kok. ih anak Mulane anak sesendok micin ya dek iki aku mulane gumun ketemu ning Jakarta kok nggo ten soplas akeh banget kae lho. Heeh. Ten sing tatu iki nggo endi ten soplas? Bulane dek anu ki ya mek cukup ten soplas tok ki brek. Dinggo ngerakepet
ngerti iki ya meten soplas nek liyane bisa menggo kemben karo dhek iki. Mula dhek digoleki di mana kowe muni ning kene dhek tetep ora kecekel. Tapi jare Rika wis tau dadi wayang goleke Pak Seno. Aku Iya, malah cilaka kok. cilokone. Aku perang Terus rokok tok perange diuntal-untalke. Nek perange ning remet tenanan to. Dadi aku ora nganti perang aku wis mules meneng wae kon. oh, Ya Mbak Ika. monggo Mbak Ika. Priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Ndara terus Bendara terus kayung-yung Selendang kuning kang saking Kang saking wukir Barang kowe nembang rondene metu Kah dadi rada anget. Ronde aku wa. Cang goreng, cang godhog. Cangkemmu swara kurang pramono ning wasis sindene girong bareng. Wong anu lagi nyangga mangkok kon go kerong. Kerong Mbak kepenak gerong ronde. kaget kabeh lho. aku ya kaget kok ngawur. Agi neng kene dek ngono. Angung romarang bendara tiasules tyo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman Neno lewat kincanging alismu aku
mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketuwongan nyrimpo jiwa ragaku kahormatan mantrong rukun ngarepi Loboke dangdut ya mak iya engko mangga nah urip ana kutha gedhe kowe tak tukake isine apa wae nadyan sesidemen awas mesti tak Asik. oke Tarik, asik. Margo laras digoyang. Bokake, bokake. luwih becik Ayo Mbak Iko. timbang bepisahan Yure boknya. Sulistyo Sor. wangi samudana Beta. marang kula warga karawalan putra lewat kincang Tarik. Woyo woyo. Margo laras digoyang. Apa? Tarik. Warga laras kok margo? Margo. Warga. Margo. Jare margo lho. Diapusi kok yo ngandel. Nggih Margo. Warga laras. Margo laras. Tarik. Le Marwoto So. Piye? mbok kowe iki awake obah kaya Mbak Ciblek lho men sehat Aku meneng wae. aku ngeleke aku mbak kowe iki ya obah dhewe rene. Aku kok obah kok bar goro limbuhan ki kok perang barang iso. Aku nek obah apa dadak laporan kowe. Aku ya sok-sok obah. Ya wis sakarmu wis ra omongan. Ya nesu kene kok ya nesunan. Asale wong kon obah kok angel. Ya. Wong joget Mbak, ayo. sagenan yo apik. Tarik. Tarik. Ya, Mbak ya. Ayo. Tarik. Yuk. Oh, tarik. Skor. Madep rene ya. Goyang ya. Ayo. Yuk, Digoyang goyang. iki. Digoyang. Goyangnya goyang apa disit? Sampean kono aku kene. Goyang kan warna-warnana, goyang dalam, goyang luar. Kowe arep neng ndi? Ning kene Neng wae. tengah. Kowe kuwi nek Marwoto meneng ning jane asline jerone wis goyang ra karo-karuan. Nggih apa, Mbah? Engko tak duduhi dhewe. Enggak aku. Ora mula kowe oleh takon ora usah takon. Yo, ayo. Yuk. Yuk. Kowe kok keturunan Elsapek iki piye to kowe? Elisa Elsapet. Ben tak jenenge Elsapek men Oh, kondang. Ya, mangga. kota Magelang digoyang. Tarik. Masih bersama Yo. Papala. Pantura. New Palapa. Lesti sama Subro. Sapa? Subro. Kayak Lesti. Eh? Kayak Lesti.
Sampean Subro. Aku Putri. Oh, Putri. Lesti. Kan Lesti. Iki ora Ki putri. Subro. Nek iki ora putri iki. Apa? Puter. Ya ora Ora puter. ngoi, ora ngoi. Yo, ayo. Ya. Yo. Urip ana Ae. kowe tak dikake. Angel Eh, mulane aku- aja kon joget ayane kumat. Innalillahi wa inna ilaihi. Semoga husnul khotimah. Ya Allah. Aja lah Pak De. Kon joget apik-apik malah ayan. Nek cedak kowe kaya api, nek cedak kene kena virus e gitu. Kaya kena pitik telonen. Nggih, sampun Pitik mangan karet. Nggih, matur nuwun wis Mbak Ika, lho wis disuguh. Cik. Sego goreng wis kae wis kae. Wes pokoke teng mriki niki teng Kota Magelang suguhane komplit-plit. Ana nasi goreng, ronde, wedang ronde, mie goreng. Lah wis pokoke nang kene gari kari, Apa kari iki? kari mangan. Nggih, wah. Jan banyu mili. Nggih, banyu milih jelas. Karena nggo contoh ya, Ha iya, wong lanang jenenge Sembodo. sembodo. Kurang ajar. Apa? Iki Sembodo. apa video call kuwi ya. Ayo iki eneng sing nyuwun kan. Kowe gara-gara main wayang golek rogo ciblek. Sek kena tembung nyuwek ya mergo ciblek tok cuwek iki mesti. Sing jeneng manungsa kedurungan ina lali salah. Nah, Aku ya ngomong ngono kok, aku nyatane. Wong sing jeneng kulino nglakokke ngene iki ya nek omong sok-sok ketrikel iki biasa. Ayo wis kono gak kecekel meneh. Ana sing nyuwun cara Banyumasan. Wah, iki sapa sing Ayo Mbak Rido. Ya. Mbak Rido. Iya saka Majenang Mbak Ciblek. Iki batirmu. Wis, kowe anggere kono iki ra eteng blok. Wis. Oh, saking Majenang. Iya. Nggih. Saking kene kula nggih ngulon. Apa kelalen Bu karo Nyong? Nyong kelalen lap, jangan siapa sih ya? Tulis pernah bareng Nang endi? nanggone Pak Sikin. Iya Walah. ya. Sehat ya. Sehat. Tambah ayu aja karo ki kok kenal. Iya iya iya. Oh, Majenang. Iya. Oh iya dong ketemu. Nang Anaknya ngene Bu pas- Inung Supriyati. Oh, alah putrane Bu Inung. Wis nggih. krungu rasa tok baleni. Anggila. Jengkel apa? Pada ora ditakoni rika kesu apa? Lho ya bener kok wong nganggo sound system dadi wis seru ya Lek ya. Wis krungu. Lah iya putrane Bu Inung. Ah, wis Nyong krungu. kelalen. Wah, bola-bali. Iya, ora apa-apa. Ibune sehat. Alhamdulillah Oh sehat. iya lah, ayu teman. Anu sekuliah? Iya, Bu. Nang wis endi? sekolah. Nang isi. Oh semester pira? Semester akeh Bu, ra lulus-lulus kok. Oh ya goblok. Iya. Kena gara-gara apa kota dadi goblok. Oh angger pira semester ora lulus. Iya. Nyong dening wingi tuku 70 ya. Apa? Semester. Hah? Semester Semester. Kuwi arep omongke semeter. Lah iya semester. Semester. Oh semester apa? Kowe dumbu kene kae net, kowe dumbul kowe sabet blek kuwi jenenge semester. Ora kena jengkel. Ora. Awang kuwi semester karo semeter kok. Lah nyong kan Dene nguneke kupingku sing ora bener. lah kena ora bener. Dene ora bener. Temenan Apa? angger krungu Pak Demarwata. Apa? Wis mama apa urung? Turung. Mau tekan ngene jam pira? 8. Wewe. Kan ora krungu, Mbok. Ora krungu bro. Pak Demarwata. Apa? Mangene jam pira? 8. Karo sapa? Karo supir. Apa? Kan. Iki darani budek ora gelem Iya ya. ya. Wis nang kene penyakitnya kumplit. Angger nyong ora budek. Jajal Pak Jajal Rika Jajal. Ciblek. Halo. Sik kebanteran kowe krungu. Salah. Aneh banter banget. Ciblek. Lambene ditutupi lambene. Dalem. Rika guliumi kumik aja keton.
Lambene ditutupi iki. Tutupi jare. Iya. Jejel, tuli ora krungu. Dalem, Iya, madhep ngana. Ciblek. dalem. Tekan kene jam pira? Mau jam 8 Karo sapa? karo rombongan. Mulai iki mulai. Oh, wis pokoke nang kene ya seneng nang Kota Magelang. Mulai iki mulai. Derek napak senon, Nugro. Udah lang kenal. Nang kene ora kapiran. Sik hobok. Wah, lek ra wong ngecas wayangku teles rabah. Tahu sih mah. Wali coba kau Oh, dulu. yes pokoke Coba, nasi coba. goreng. Kuwi jenenge carane rante. Cangkemmu los. Tapi kan cakep elus kuping ora budel. Ya apa wong aku ngomong apa-apa aku ora ngomong kowe ya. Kaya ngerti omong aku lek omong aku ngawur. Ngono. Tapi kan terocos kena ngono belulangnya teles. Melulang. Walulan. Wolulang ki 17 tambah 1 ki wolulang. 18, Pak. Betulnya bolulas. Lengo, Bu. Iya, lengob. Iya. Ayo Mbak Rido. Monggo Mbak sinten? Arya. Mbak Rido. Iya. Oh ya. Anake omahe Rama. Putune, Mbah. Oh, putu. Ya. Raden Arya waraku dara nyata lamun satriyan jodi Jiblek kaya kompetator. Apa? Ki nembang bahasa kayak patung meneng bae. ora ngematke nek bahasamu salah engko dibener karo biung. Oh iya. Wis nyontak melu. Dadah. Sak Bu, nyong merguru karo Ora Rika. kayak kue nyong sing Lip sync. Iya. Oh iya. Ya mene wareg kok arep ngono. lip sync. Lip sync kowe niro kenan ning sing Oh, iya, nganggo iya. suara. Kayaknya budeknya temenanan ya. Lah sing bareng tuh nak esuk. Tak yuk. Apa kuwi? Ya. Lip sync. Yo lip sync. Jajal ya. Ya. Praka Saka. Apik lho kowe. Kaya uret. Kowe kaya cah cilik ditukokke es krim kae. Wong nyong beguli nembang be meneng bae kene Rika heboh banget. Ya ujarku. Yang ngono jenengan bae, Mbak. Ya. Kahku luhur Godek wak. godek wak simbar jajah yen ngandika gereng pindah kuntur Dasar ora payu. Rika apa ora payu? Ora payu kuku dodol otok-otok. Dasar satria prawira Ya. Rama Sor. Eling. Eling kula eling gunungane Senapati.
gedung jerak banyu mili kemes sabar Terus tunggahke ya Mas. Iya. man sabara wulan dereng sagersane Ana maning dhewe wong berkalinggan sajan tuwa nanging ora kurangan kendhange tegange ya. sampun Ya, matur suwun wis ya Mbak. Bu Mbak Rido. Mbok Iya. pingsan Rika joget baen Nggih. Enggak, ya. Eling-eling banyu masak. Iki kowe arep menampilkan Ipin-Upin apa ora? Ah iya upin-ipin cek sore. Sip iki wis sip. Iki tenan upin-ipin diduelke. Oh ya. Ayo Iya. diduelke. Ayo Upin. Ayo Pin. Ayo yu. Upin. Kowe arep tak jodoke karo Bu karo Upin. Mbak Bu. Bu apa Bu Ciblek. Ya pokoke kowe iki kowe Bu Ciblek terus kowe dapukane pleci. Iya. Persisin apa? Pleci niku manuk ya. Ya kaya ciblek Oh, manuk pleci enten. Oh. Jenenge. Nggih. Ayo Prastiwi. Nah, iki wah. Ayo pleci. Ya. Nah, ayo. Ibu Prastiwi. Heeh. Ayo. halo Dek Ciblek piye Apik. banting kowe ya Iki Pada becili ke bar banting gumun rekajan. Yakin nyokor kayak ora kaya upin-ipin sesuwe. kaya apa? Kayak sing kae nang tep pucuk. Ayo uret kuwi gede. Kaya uret. Ulet Siji uret, siji entung. nyong sing kentung. Uret. Aku sing uret. Iki sik entung gedhi. Gede. Nek dibajak ngisor mek tit ngene. Nek kentung, Kuwi nek entung. nek uret. Nyokot. Kayak kirik nyokot. Ya ora mesti wong kuwi iso nyokot tempe we. Apa iya? Heeh. Nggih. Oleh jarian ki piye to, Pras? Kok melorot napa? Heeh. Lorot ya. Melorot julukna kowe. Kae sing tukang nglakokke wayang golek ki unggahno ki. Moh ora kuat aku semono. Potel tangane. Iya. Ya, ki napa mundutan Liwong yu. Wah ya. Kiai sepuh kon Liwong wae pokoke Ibu karo Pratiwi nek liwung niku sae sanget. Nggih. Kula nek pas nika ningali jenengan nek teng nika lho Liktup. YouTube kok YouTube. Lituk sing cilik Niki lho. lilike. Loli Nggih sanes Yune sanesnya. Kula nek nonton lilike Liktup. Oh, Nek mboten. jenengan duwene YouTube. Heeh. Nyong Liktup. Oh, YouTube. Bakayu karo lilike. Cilik nih goblok ya. TikTok ya. YouTube. YouTube. Lah iya YouTube. Wah, wis nek ngomong karo YouTube barang Ya. turu ngendi? Saya joget Bang Lur. Ya yo. Wes, ayo sor. Sor, Wes. itu laras, Ayo. ditarik. Weh, iki aneh kaya Elsa Pek mau bengok-bengok. Sumbut ya wonge gedhe dhuwur. Iki cilik nek ketok suarane. Iku umpama tulung-tulung nang ngisor panggung goleki bingung. Sing ngomong ki demit apa? Ayo seru tenan Oh, suarane. suarane seru ciblek iki. Oh ya seru Ya, ya. mangga yo. Soale buangane air sing nggo mbuang hawa ki Di-ati Cilik. Liwong. Wah, jos iki pokoke piyai loro engko mesti untel-untelan ra karo-karoan. Ya, mangga. Yuk. Wong bagus tapi aku. Kok ati nang siang
Ya menika pentas TK PAUD. Aku kene ngendek cilik. Kaya adu jangkrik ning ngono. Cilik Mas- ora semelang mencelat ning ndi-ndi. Ayo. Berarti nyong Mbak kaya Ciblek yo aja tok pendel kontal tenan. Oh, sadel. Arep cilik niki cilik pada kali kula tapi jon rusak banget. Lho wajan nyong arep kontal nang kanam iki. Nggih nyuwun ngapunten nggih. Nggih. Nggih, Bu. Ayo, Wong Ben. Ngundange blek kok bleh iki piye apa jenenge Blek. cibleh. Ciblek. Yo, Ben. Jadi pleti. Aku agak arep mangap to, marwoto. Diem Kak Ros. Tak mangap sik. Bangun tenan ati kaya digudang tak-tak. Kowe ngerti Tak bareng mau ciblek arep tiba. Heeh. Nek diparani Prastiwi ngene iki ciblek wis ngantuk dhisik. Semlangne kontal tenan. Ha iki cilik gali blek rumangsamu. Terminal Yo, Jogja iki sing nguasai dheke. Masa Wah, setor karo dheke. premane. Wah, diaturi kok. Oh, ngapunten nggih, Bu. Wah. Ora dadi apa. Oh, piye omongane? Pangapunten sangat. Kula disenggol nggih mboten napa-napa nggih. Nggih, jane karo mitet irung. Oh, sing dipitet ya ora ana wae bablas. Pada bae. Masake. Terus ki. Yo, sor. Arek. Karena ndi Mbak Ciblek? Sesuai gila. Ah, suwe-suwe apa? Gila. Kula sesuk wedi. Oh, ayo. Lah niku mojokna terus. Aja nyong disenggoli bae mbok kontal mengana. Dadi wong loro ki nek joget sirah iso bareng ngene kaya dolanan sing didol ning kaki 5 Malioboro. Sing disenggol sama antun. Deng deng deng. Ya wis ora Wis ora. mrene meneh. Opo? Ciblek. Maning. Mrene Mrene maning. meneh. Untung nyong anak dulur lanang ye. Niki Bang Haji. Bang Haji koma ora mari-mari. Udah omai Rama tapi koma ora mari-mari. Kae kembaranmu lek. Sapa? Iki bapake iki lho. Oh, ata. Kuwi adikku. Ayo. Gelem apa kowe pek bojo kuwi? Modak dedel duel. Ku nek kira-kira DM marani kuwi menek kuwi ning ben ya. Nyong menek. Heeh. Ya. Iya. Ayo. Kan nang isore ya. Heeh. Yo. Sabda pendeta
Awas Bu, nyong arep pipis. Apa yo? Danten anak iki mau duet. Duet maut ya. Lah Duet iya. dua kelinci iki mau ya loro iki mau. Anak kelinci mbayak. Padake kacang wae. Kelinci mbayakan.